Sakwusnya satata lenggah den kepareng angranu padha padaning sang Narapati tumanduk sanyon mangarasa mangguk yen kadulu jagat dewa ya Bathara garwanipun Kakang Pongayu diajeng surti kanthi maju pisuwan maja nganti kurang terwaca lan titis napa pangandikanipun Kakang wong ayu diajeng surti kanthi kawula nokno ninggih duh sinuwun pepundhen kula sinuwun Adipati Basukarna kula kenggar wong ngaturaken sembah sungkem pangabekti kula kunjuk ngandhaping pepodo sinuwun. Iya ndak tampa garwanipun Kakang Pongayu. Duh, jan wis. Ora kaya garwanipun Kakang siji iki Surtikanthi. Sing jeneng wong wadon kowe aja nganti dadi wadanen. Mongko dharma bektimu marang wong lanang kuwi ora ana kuciwane diajeng Surtikanthi. Sing gedhe pangapuramu nalika biyen nggonku gandrung kapirangu karo kowe diajeng. Tak rewangi mlumpat pager munggah beteng negara Mandaraka. Awit pun Kakang kuwi tresna lair terus sing batin kelawan jeneng sira wong ayu garwanipun Kakang Surtikanthi ingkang rumiyin nggih sampun ampun dipun penggalih langkung lebet Kang Mas ingkang baken tanggel jawab kula minangka dados garwa prameswari panjenengan. Kula inggih menika tansah dharma bekti dhateng panjenengan. Mongko tresna kula dhateng panjenengan lahir terus sing batin bumi langit minangka dados paseksen Kang Mas. Mongko upami panjenengan sedo kula nderek pejah. Panjenengan mukti kula nderek mukti. Kang Mas Basukarna. Oh iya diajeng Surtikanthi. Semono gopun kakangku ya wis sumpah prasapa. Pun kakang ora bakal palakrama maneh sing baku wanita sak ngalam donya sing ayune nandingi karo garwaku Surtikanthi kuwi ora ana. Ana ngalam donya wanita arep widodari kayangan mudhun nggodha pun kakang. Wih, pun kakang ora bakal mingkuh. Ya mung kowe pribadi diajeng garwanipun Kakang Surtikanthi. Nun inggih. Kang Mas Basukarna inggih. Iya. Saiki ngene. Dina kelungguhan iki Kadipaten
ngamangga kuwi nganake pisuwanan sing mirunggan ya mung kowe pribadi karo anakku lanang Ari Bawana. Mongko Kakang Patih kuwi ya ora tak timbali Kakang Patih Adi Manggala kuwi ora tak timbali. Ya mung keluarga garwanipun Kakang Surtikanti apa dene anakku lanang sing gagah Ari Bawana. Yer anakku lanang Ari Bawana maju pisuwan mojo nganti kurang terwaca lan titis nampa pangandikanipun bapa aja ado-adoh yer putraku Ari Bawana. Ndhen inggih Kanjeng Rama semban kula kepareng kula kang putra Ari Bawana. Duh Rama kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk ngandhaping pepodo Kanjeng Rama sesemban kula. Ya ndak tampa anakku lanang sing bagus Ari Bawana ora liman puja pangestuku mula gage tampanana. Sanget anggenipun kula mundi duh Kanjeng Rama kula pundi kula tampi asta kekalih kula pundi wonten ing mustaka tunanemna wonten ing sanubari kula mugi ndadosaken caya pepadhang anggenipun kula ngabekti dhateng tiyang sepuh sesemban kula Kanjeng Rama Dipati Basukarna. Iya Ari Bawana iya. Lenggah Kang Prasaja ngestuaken dawuh Kanjeng Rama. Diajeng kula wonten dawuh Kang Mas. Pun Kakang tak ndangu karo anakku lanang Ari Bawana. Ari Bawana kula wonten dawuh Kanjeng Rama. Ndadekno sumurup arepa kowe anak angkat. Kowe anakku angkat nanging pun bapakku wis nganggep yen kowe yogaku pribadi. Kowe wis tak anggap anakku dhewe. Kowe iki aja mingkuh atine. Aja dianggep pun bapa nggone Pak Nggula Wentah karo putra sedepa sekilan kuwi ora. Anakku pribadi lan anakku kuwalon kuwi ora. Nanging Ari Bawana ndadekno sumurup kowe wis tak anggap anakku dhewe. Mula olah tata negara, sinau kaprajuritan. Sinau tata negara, sinau agama, kuwi kudu kok lakoni. Kudu kok lakoni ya Nger Ari Bawana. Inggih sedaya pangandikanipun panjenengan Rama tansah kula estuaken. Iya, bagus. Ning ngene Ari Bawana kados pundi? Apa bener kabar sing tak tampa? Pun bapak kowe krungu. Apa iki kabar kabur? Apa kabar ana nyatane Ari Bawana? Pun bapak arep takon karo kowe. Badhe dawuh menapa? Ngene tak kandhani. Jarine kabar kowe kepingin dadi senopati. Kowe kepingin dadi senopati menyang negara Ngastina. Kuwi bener. Kados pundi Rama? Kowe arep dadi senopati ana negara Ngastina kuwi bener. Leres Kanjeng Rama. Waleh-waleh menapa kula dadagi Kanjeng Rama Dipati. Titik arir kelenggan menika kula suwun kanthi sanget kula badhe suwita dhateng negari Ngastina. Kula badhe dados senopati wonten negari Ngastina. Senajan to tiyang sepuh kula Kanjeng Rama Basukarna menika nggih senopati jroning Ngastina, nanging kula minangka dados putranipun panjenengan. Kula nggih kepengin ngawu-awu paring dharma bekti dhateng negari Ngastina. Awit bumi Ngawangga menika taksih kabawah peperintah bumi Ngastina menika ora leres Kanjeng Rama. Iya, pancen bener. Yen kowe bakal matek dadi senopati paring dharma bekti menyang negara Ngastina tak pangestoni pun bapak kuwi bakal paring pangestu. Nanging ngene iki. Ibumu Surtikani kandha. Jarine kabar kowe bakal dadi senopati menyang negara Ngastina ning kowe duwe pamrih. Pamrih kados pundi? Dudu pamrih kowe kepengin sugih. Dudu pamrih kowe kepengin muntuk bondo donya, kuwi ora. Nanging kowe duwe pamrih
yen kowe bakal misahake Gatotkaca nggone Palakrama karo Pergiwa. Kowe tresna karo Pergiwa, bener. Kowe bakal ngrebut Pergiwa saka tangane Gatotkaca, bener. Ih, leres Kanjeng Rama. Kowe ora patut banget kowe. Nyuwun pangapunten Kanjeng Rama, kula badhe matur dhateng panjenengan. Piye? Niat dadakan kula menika sampun tresna lahir batin kelawan Diajeng Pergiwa. Badhe kula rebat saking tangane Gatotkaca. Nek kowe dadi senopati menyang negara Ngastina tak pengestoni, kowe apik, kowe becik, kowe prayoga. Lakumu tumindak becik dadi senopati kowe apik Aribawana, nanging gandeng kowe bakal ngrusak Toro Sijo. Kowe bakal ora tak pengestoni. Ayo, wanita ki pirang-pirang, wong wadon ki pirang-pirang. Donya kowe ora mung sak godhong kelor tak kandhani. Mboyok golek wanita liya. Aja Pergiwa. Pergiwa kuwi wis duwe wong lanang, wis duwe pepacangan, yaiku garwane Gatotkaca, anakku Gatotkaca. Mboten Kanjeng Rama, niat dadakan badhe kula rebat Pergiwa. Kula tresna dhateng beliau ora patut dan minggat saka Kadipaten Ngawangga. Napa garwanipun Kakang? Duh. Kang Mas, kula suwun kanthi sanget Kang Mas. Menika yoga panjenengan. Mbok ampun ngantos tumindak mekaten Kang Mas. Menapa panjenengan tega? Panjenengan tegel menawi Aribawana menika oncat saking Kadipaten Ngawangga. Mbuh ora idep. Diajeng tak kandhani. Kowe minangka ibune Aribawana, mbok ya dikandhani, Nggone dadi senopati kowe apik, ning nggone bakal ngrusak Toro Sijo. Apa ya wong wadon kowe mung siji? Pirang-pirang wong wadon sing isih prawan, sing isih legan pirang-pirang. Lah wis duwe bojo kok gonjak. Mbok ya jeneng seneng ngrusui bojone liyan. Aja seneng royal kuwi ora apik, Nanging dadekna sumurup Kang Mas, menawi setrinipun menika purun menika kados pundi. Lah nek kowe gelem padha gelem ora apa-apa. Kowe malah apik, Nek angger wedoke ora gelem, wong lanang kok mbrangas. Wong lanang kok kono kuwi. Wong lanang diplintir brengose. Nek angger digetak karo sing wedok kuwi jan wis mletro. Mbok ampun ngantos Mas. Kula suwun kanthi sanget dipun bojong Aribawana wis ora idep. Nek kowe tetep mbelani Aribawana mangsa bodoh. Sing baku arpa kaya ngapa kae putraku. Tetep tak awat-awati Diajeng. Wis saiki mlebana kedaton. Ndedonga nyuwun marang Gusti Kang Murbeng Jagat karep ben Aribawana eling. Monggo kula dhirikaken Kang Mas dipati karma.
Kanjeng Rama Dipati Basukarna. Aku arep dadi senopati menyang negara Ngastina mongko aku meh ditampa dening Sinuwun Duryudana. Ning nggonku ora iso ngempet katresnanku kang sejati yaiku Diajeng Perkiwa. Duh kaya ngopo rasane mangkono jroning wana wancine bedhug tengangi Raden Aribawana tansah milang-miling jroning wana capet-capet kapireng pambaunge ngaswajab manuk gagak toak-toak ndandang bangkining manungsa mangkono saking ketep katabian Pendhita Durna kang mlajar-mlajar mrepeki ingkang putra Raden Aribawana. Ronggah-ronggah. Apa iki putra Ngawangga? Kowe Aribawana? Panjenengan Penemban Durna. Iya, Ngger. Panjenengan Penemban Durna. Iya. Iya, bener, Mbah. Aku Aribawana. Aduh, Ngger. Mula prigantil pundhun bisa ujuh lho dan alhamdulillah wis jam 2 punjul Nggih Aribawana kula wonten dawuh Bapak Penemban Durna kowe wis ditampa nggonmu magang senopati ana negara Ngastina sampun Bapak banjur wong tuamu Dipati Basukarna ki kepiye? Kanjeng Rama Basukarna menika sarujuk menawi kula menika matek senopati wonten negari Ngastina. Bagus. Nen nyuwun pangapunten panjenengan menika busananipun kok rontang-ranting. Klambine padha suwek, sarunge bedah kaya kolowan kirik. Wes! Kurang ajar. Ngene iki Penemban Durna tak kandhani yo Ngger mergo sandang aku suwek sarungke bolong rontang-ranting kaya ngene iki mergo aku kena pokale perjurit Ngamarta iya Ngger gandeng kowe wis matek dadi senopati ana negara Ngastina pun mbok njaluk tulung yo Ngger pun mbok njaluk tulung kowe belanono Pendhita Durna gandeng negara Ngastina nembe wae kena pagebluk pageringan wis dadi senopati ana negara Ngastina kowe kudu tanggung jawab bela bangsa bela negara kula sagah kula nderek panjenengan ning kula nyuwun bebana Bapak Penemban Durna bebanane apa Ngger Aribawana kowe njaluk bebana apa njaluk dibayar juta majuta apa njaluk sandangan sing apik apa njaluk dibangunke omah sing magrong ana pendapane Jepara apa piye mboten Bapak Penemban Durna kula mboten nyuwun upah dipun bayar redana menapa dene dipun bangunaken omah niku mboten nanging kula suwun kanthi sanget kula nyuwun dipun botohi kula badhe tindak dhateng kasatriyan Pringgondani kula gandrung kelawan Pregira kepiye kowe gandrung karo Gira
Pergiwa. Oh, Pergiwa, bojone Gatotkaca. Inggih. Bagus yen bagus ya. Yeah! Kula prigantel pun lole jan wis seneng banget jan iki cocok temenan tumbuh menangi tutup iki ora mung ngono kuwi iki ana banyu bening ning ana iwake delek mesti kecekel kados pundi njar ndadekno Sumuro Gatotkaca wis mati Gatotkaca wis modar yen kowe bakal njaluk bojone Gatotkaca gampang ger gampang. Gampil kados pundi? Ayo tak derekno menyang Pringgondani. Gandeng Pergiwa kowe nembe sedih. Merga bojone minggat nyilang ngono. Lah nek gondek sedih ora urus. Didol wae. Bapak Penemban Durna kula nyuwun ego pratikel panjenengan. Aja kuwatir kene. Ayo jujuk menyang Pringgondani. Monggo kula dherekaken Bapak Penemban Durna. Ayo kene. kayone Purwa sejati